Masya Allah. Anak sopo iki? Halo Mas. Narane cepet, penting-penting. Mas, Mas, lu gua gitu. Ini lho, kayak gini. Nah, ini Mas. Vivo saya dek isi dene piro? Eh sing wingi. Iya. Vivo Y16. Saiki medun Mas jane Mas. Entek murah wisan pokoke. Saiki Mas, Vivo Y16 4128 sing awale 1799 saiki medun dadi 1649. Speke gureh, tampilan juga elegan. Iku Mas HP-ne. Wis kanggo sampean wis pokoke apik lah. Langsung aja tak transfer. Mas ya? Iya. Oke, siap deal. Oke, deal Mas. Wah. Sopo iki? Kancaku Mas. Lah kenapa? Bener Vivo dek Mas. Lah kok turu. Sopo Mas? Sopo? Terima kasih Gori atas bantuannya. Oke, makasih.